Wortel kok gandul sik. Wah, sik kok oh salah. Ana rine cilik. Wah. Oh wis ade. Wah, salah iki ora sik. Salah kok klamben. Wah, oh Bapak Durna mundur. Kewirangan. Betul. Wah, kowe ya mlayu ta, Gong? Mlayu kok ora. Wah, jan. Gayang reng nang pasewakan. Gayang piye? Ndara sencake anu wae. Mau nyaret Durna. Heeh. Nganti tiba gluduk. Roh cengele Durna dipedak dias nyat. Durna glangsar gulung komeng digajol sirahe karo sencake. Ndara sencake, heeh. Aku mungkur barang kok kowe. Golek rokok kok ya, Gong. Golek rokok apa wedi? Wedi. Golek rokok. Rokok rong slap kaya sida dadal. Oh, alah cangkemku nek kekamban. Lah sing ngambek cangkemmu ora cangkemku kok kowe iki ora. Aku ki golek rokok tenan karo ngisih tenan. Terus piye iki aku wis kebacut nantang anu wae. Begawan Durna. Welo piye ta? Ayo ditandingi kok ora. Kowe adat sabene iki mungsuh Kurawa ki wani. Ha biasane nek sak gendakan iki aku wedi kok. Lah ngopo? Hah? Lah ngopo kok kowe wedi? Bayar aku ora kok biasane, Reng. Wah. Nyambut gawe kok mung perkara bayar ora. Ora kena ngono iku nyambut gawe iki kudu sing ikhlas, Gong, ora. Ayo engko sik kok ora. Sik kae disawang kae. Wah, lah malah Ndarawarku Dara ngewangi Durna ngono kok. Endi? Kae lho. Wah, amah digendong. Digendong karo dimiki. Ngawur kaya bayi ora. Apike iki. Nek kowe manut aku, ha. Kae mumpung Ndarawarku Dara kae ngewangi Kurawa kae malan ketoke. Wah lah. Wah, lah kok ora pati nduga mana, Gong. Ndarawarku Dara adat sampun nek bapak ndek buat repot apa-apa ki mbebantu Ayo. Wah ning kok ngewangi Kurawa iki lho. Dumas Durna gurune, Dumas Durna ki dianggep bapakne sing menehi ilmu karo Ndarawarku Dara. Iki cilaka iki nek ora mlayu cilaka Reng kandhane kok. Nah aku antepku mending luwung baya mlayu mulih wae Gong. Heeh. Tenan wis. Mbangane mengko awake dhewe kacintrakan dipulaksana karo Ndarawarku Dara mergo awake dhewe wani karo Begawan Durna. Luwih-luwih kan nggawa Kurawa segelar sepapan, Kurawa 100 gawa kabeh. Nek ngerocok gaman awake dhewe mati. Aku terus karepmu, mulih wae le. Yo. Alon-alon. Alon-alon piye? Aku Ndarawarku Dara le mlayu nek mlayu banter banget ora. Alon-alon piye? Sik. Awake dhewe bakune mulih. Ngaturke ngandhake perkara iki karo bapak. Tak kira Ndarawarku Dara wedi nek karo bapak, Gong. Heeh. Kandhane kok Reng. Ana apa Pandhawa kuwi sak galak-galake kaya ngono sak digdaya-digdayane Pandhawa. Nek bapak nesu ki wedi yakin. Ha iya. Reng, ngapa ya kowe? Ngapa to kok sok-sok kowe? Mengewan wer. Ah, iki mau. Iki ngapa? Lah iki sing tak omongke. Ketoke nyawane awake dhewe wis ning ujung tanduk, Gong. Ning ujung tanduk piye to? Ha iki Ndara Sencaki iki cetha diutus karo Ndarawarku Dara. Wah, bungkek. Ponokawan Bagong kae cekelen. Mergo wis wani karo Durna bapakku. Ha mesti iki kok nyekel kowe dipenjara, dirangket kowe diajari, ditutuki kowe. Sing kandha sapa ukura kaya ngono kowe? Lho, aku ngene kok. Tak omong ya, Reng. Piye? Sencake iki ya kontroversi nek karo Werkudara. Kontra ora pro. Kok ora pro karepmu? Sing aku mau ora wis omong nek Ndara Sencake iki ngepruki Durna. Heeh. Ah, Ndara Werkudara nganu banting Ndara Sencake. Dadi iki arep ngewangi awake dhewe. Ha ya empo. Wah, jan wis ora mah cilaka nek kaya ngene. Kula garing. Non. Wonten dawuh Ndara. Bekti kula kunjuk tak pompo pangestuku Tampanono. Nggih. Ponokawan Bagong. Nggih, Den. Bekti kula katur Ndara. Bagong tak pompo pangestuku Tampanono. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Kok lenggah teng mriki, Den? Sawetara
Aku ngajar karo Begawan Durna. Ah, ngandel ora. Iki arep mbantu awake dhewe. Napa ajeng bantu kula kalih Bagong, Den? Ora. Anggepe wong kok aja sak gegeden rumangsa. Wis to engko tronjonge rono. Mboten ajeng bantu kula kalih Bagong. Ora tak bantu. Nanging sing tak bantu wong tuamu. Wong tua kula sinten? Ora engko sik. Miturut ature Bagong utawa aturmu, Kakang Semar arep bangun kayangan. Ya ora? Nggih. Bapak ajeng bangun kayangan. Mula niku utusan kula kalih Bagong niku seranane kon mboyong Pandhawa. Rawuh teng Karang Kademel sinambi mundi wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Ngono ya, Gong? Heeh. Aku arep ngewangi karo wong tuamu. Ning tak jaluk. Pripun? Kurawa kae undurna. Waduh. Nek ngongkon ngundurke nek ngakon perang, Gareng niku aja dikon perang. Niki niku wis mripate kera nyawang ora awas. Tangane cekor sikile becik kok kon perang. Arep di gruduk karo Kurawa ban modar ngono apa piye? Ning ya mboten napa-napa malahane kula rada suda ora mikir nyaur utang barang. Nangis, wong bendinane meng nangis ora. Wong kok meng neteske lho, mbok neteske liyane. Jan wis ora. Lah ning niki pripun Den sampean napa mboten ajeng ewangi-wangi kula? Gareng wonten dawuh. Aku tak takon. Nggih. Saiki dirembug penake wae. Nggih, pripun? Sekecane pripun? Mau sowan ning Amarta sapa sing rembugan karo Durna? Rembugan kalih Durna pripun? Nek aku rak sing jotosi karo Durna. Nggih. Nek sing padu karo Durna sapa? Ngaku ora ngaku lho. Aku ngerti kowe padu karo Durna aku minggat golek rokok ngono kok. Niki ndara niki menungsane niki sing wani sing padu kalih Begawan Durna. Ratu Mbak cucukan kowe kle. Wong aku kuwi ket mau wedi kok. Aku rak metu golek rokok to mau. Sing golek rokok ki aku. Pripun iki? Aku mau ketemu karo Gareng pas mlayu. Gareng mlayu medhun saka Datulaya. Aku munggah arep nglarak Durna kae mau. Nek ngono tak mesthekke sing padu karo Durna kuwi dhisik Bagong. Bangane Gareng. Anggepe ora. Ana diladeni Kurawa kana. Aku arep ngapa ya? Arep pijet. Ya pijet to men sikilmu ki lurus. Tanganmu ya men normal meneh. Gak karo mripate kuwi raine dipijet, mripate dibenakke men nengah kabeh. Men ra kira. Bagong. Wonten dawuh. Aku mbilani karo kowe, aku mbilani karo bapakmu Semar. Nanging kowe iki menungso uga kudu duweni rasa tanggung jawab. Kersanipun? Kurawa kae undurna. Kula kan perang kalih Kurawa. Yo. Terus nek kula mengke kalah, aku maju bungsu Kurawa. Oh nggih ngestoke dawuh Den, nggih. Nek ngaten kula tak maju nggih. Maju Bagong. Nggih, nyuwun pamit tambahe pangestu Ndara. Tekate lah. Punten Den. Oh. Menungso ora tatanan. Wong edan Bagong, wong Kocil Kartomarma. Lho. Ninggal Subasita karo Bendara. Bendara apa? Bos. Bendara kuwi Pandhawa. Ket biyen aku ora tau momong Kurawa. Ngono. Ket biyen aku ora tau sudi dadi bature Kurawa. Mergo apa? Kurawa iki wong tok mis. Ora sudi aku ngetutke wong tok mis kaya dapuramu kuwi. Parat. Sugih kendel bondo wani. Pancene ya, mergo bondo donya aku ora duwe. Duit aku ora gablek. Mobil payu. Kanggo gawe pendopo. Utang akeh kana kene. Duweku mung sugih kekendelan. Bandaku mung bondo wani. Ayo, naren jajal karo aku ki anak Semar, aku wong Dedaya. Lho, apa iya? Weh, lah ngeyel, jajal iya. Wani iya aku. Menungso ora tatanan. Kowe wis wani karo bapa Peremban Durna. Weh, lah mbiyen wani saiki wani. Kowe wani karo aku. Apa meneh meng kowe? Gurumu tak tantang apa meneh kowe ki meng murite, Mas. Ah jelas wani aku. Biasane wedi kok. Wes cerewet kowe ra tekle.
ora minggat saka ngarepmu kendhar tangane Kartomarma tekan jebol dadamu. Sing dadi nyatane wae. Lena pangendamu tak mundasmu kluprut kowe Kartomarma. Awas. Maju ora aku wedi aduh kena. Ora kena. Wit waya. Ayo mesok kena. Dan tak dilat ora apa-apa. Ayo. Ngomong awan tepange karo aku. Yo. Sambato. Kartomarma parap. Iki ngawur iki. Ngawur piye? Ana wong agikur ngelek dindeke. Kowe tak tulungi kok malah maido karo aku. Matur nuwun, Guys Jan. Ah, jane ora sampean cathok pun pecah sirah kula. Iya. Nggih apike ya jane niku ngoten niku lho, mandeg sak nggon-nggon iso. Sak nggon-nggon mandeg nyandeng iso. Piye menang apa kalah? Lho, pengestune kalah. Lah kena benjut kaya ngene kok. Cetha kalah kula niku ora. Nek kowe kalah mundur. Estu niki. Yo. Sampan mengke nek dudukane Keng Raka. Keng Raka sapa? Sinuwun Kresna. Kowe sing tanggung jawab. Lho, tanggung jawab pripun to? Aku lho ora ngakon sampean perang kok. Slugo kene. Nggih. Edan Bagong lah kok dibelani karo Sencaki parat. Sencaki Kartomarma nang parat ora satok bilane menungso kaya babi mburimu kuwi. Weh lah atos tenan tak dilat kok meneng wae. Dong tak dilatke polah rada grig-grig ngono apa kok piye. Emang meneng wae ora. Aku sing bilani karo Bagong. Yen kowe arep mulosara karo Bagong langkauna sikik wandane Sencaki. Wah, parat. Menungso ora tatanan kowe ora beda karo Bagong wis sugih kendel bondowan. Apa kelakon kowe kuat nadai kekuataning para Kurawa 100. Kowe kuat nampani dayaning Kartomarma. Sembah dramamu 20 taun. Wah! Ah, ngono lah. Napuk.
ngene iki jalukamu parat. Oh. Biar. Ah. Ah. Hei. Aha. Wah. Oh, ah. Oh, iya. Candrak siramu. Oh, ah. Oh, ah. Iya. Oh, ah. Wah. Oh. Biar we. Aha. Aha, awas. Wah.
awas kowe. Hi. Wah, ayah. Ah. Hold it. Ha ha. Lho. Mandhe goto kowe yo an. Apa-apaan. Oh. Oh. Wah, iyo ah. Parat sencaki ngabul-abul barisan. Sotomo apamu. Ayo. Ngantemo saleganing atimu. Wah, parat cadadamu. Wah. Wadah. Ha. Ha. I. Ha. Ha. Oh, sandak kowe. Wah. Wah. Mati kowe sambat to. Oh. Oh. Hit. Wah. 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 Aduh. Amo susura merata saya merata. Ih, manjan pada. Ngantemo. Hah? Ngantemo. Wih. Wah, ya. Ya. Hut. Ngantem kowe. Hi. Ya. Ya. Waduh. Wah! Wah! Woi, Waduh. Waduh. Oh, Edian. Rene awe bunge. Hut. Wah, yo i. Wah, Edian. Cah kurang ajar. Awakku wis lemu majak lincah-lincana. Yo. Ayo sambat tol kaning atiku. Awas kowe. Aduh yo. Wah, Ediane. Wah, tos senan tanganmu ra.
tekan. Buyar iki dalane. Wah. Wah. Perkucara. Durna bapakku apa? Bleduk mangampak-ampak. Surak mawurahan maneng kergumu. Ngebaki kanan alun-alun negara Ngamarta. Dara. Durna bapakku piye? Apa kelakon iki? Alun-alun Ngamarta dadi ajenging pasulayan. Ning atase ming mungsuh Bagong ae kok dadi. Wah, bleduke ora sebaene. Piye Kartomarma? Kartomarna. Marna buta. Waduh, pejah kula bopo nemban. Mati? Iya. Kok isih urip? Lho, maksudipun tegesipun menika pejah menawi kula terus-teruske. Oh, ngono. Iya. Kowe meng tak kon ngundurke Bagong kok dadi gedabikan polahmu ora karo-karuan. Lho, Bagong sinten? Lho. Kira tak dawuhi Bagong ngundurna malah kepara patenana merga dheweke bakal dadi serana. Ngene Kakang Semar mbangun kayangan. Lho. Mboten. Babar pisan mboten. Mboten mungsuh Bagong. Lah mungsuhmu? Mungsuh kula Sencaki, Paman Durna. Oh, lole. Perkutara. Apa Durna bapakku? Mungsuh wae Kartomarma mungsuhku bebuyutan. Sawa? Sencaki. Aja kuwatir, aja wedi.
Aja nangis. Ora. Sing wis ya wis. Heeh. Sing ilang ben ilang. Heeh. Cukup aku kelaran-laran Werkudara. Yo. Yen pancene ora lila. Dinyanyekke ning mobil digawe story mbiyen. Sane semarake weteng atas. Karta marma. Kula ndawuh. Mundur. Ingisaken ndawuh. Wah, kula sumanggaken Paman Durna. Heeh. Sumanggake kowe pokoke. Oh, anakku, nggih anakku. Ih, Papa. Papa. Papa Durna. Iya. Piye le, mungsuh sencaki kowe yo an. Ih, wah parat. Sencaki niku kok apa-apa diantemi. Sinten-sinten dijotosi. Wis kana mundur ambangane kowe ming sombat-sambat. Ingestaken ndawuh. Nyun pangapunten Papa. Iya anakku. Sapa iki sing urung mundur? Acu. Nyambut gawe picane kok kewilangan. Durmagati nggih, Mbah. Anu Bapak Dulna. Dulna. L diganti L. Padha wae kok kaya ora. Durmagati mungsamu sapa? Sencaki, Bapak. Wajan kewilangan. Kula antem mboten dilasake malah kula dibabitke adoh mbuh tiba kula tekan mriki. Untung enten wit kacang. Kula temangcang nggen wit kacang. Mundur ah. Ih, kula cumanggake Bapak Dulna. Kewilangan pokoke lah. Wah, endi iki dalane puwak. Waduh apa iki? Kowe lah watu tak terak wis buyar tenan iki mripatku. Sik. Apa iki kok melenyek iki? Wah, telek lencung. Wah, mambu. Aduh, endi iki dalane tulung iki. Dalane ora enak iki. Kok petenge kaya ngene to iki? Apa iki? Ya apa iki? Wah, lho iki kok. Iki kebonku, kebon wortelku kok wis tuwa iki. Wortel kok gandul, sik. Wah, sik kok salah. Ana rine cilik. Wah, wis ade. Wah, salah iki ora sik. Salah kok klamben. Wah, Bapak Durna mundur. Kewirangan. Mundur tak kira nek salah 10 wong. Wirang aku tak kira salah 10 wong. Ngawur ayo ora Werkudara. Durna bapakku apa? Lole. Sencaki kae undurna. Kowe wis sago mbebantu karo Kurawa. Wah, bungke.